Dulur, kan dedes sadurunge dirabi ambek kan arok, sakjane ngono permaisurine tunggul ametung, sakwijining aku nok tumapel sing jaman sakmono kepetung sakwijining daerah nok nisore kerajaan Kediri sing diperintah ambek Kertajaya tahun 1185 sampai 1222. Nok toto keprojo tumapel ken arok dewi sakjane pengawale aku wu Tunggul Ametung. Tapi pungkasane Tunggul Ametung mati mergo disuduk ambek ken arok gawe keris Mbu Gandring sing tujuane kepingin ngrabi ken dedes. Tapi opo okok duduk ken arok sing dihukum pati tapi kebo ijo. Sopo iku kebo ijo? Ken arok kesengsem ambek ken dedes sak jeke dekne gak sengojo ndelok ken tole ken dedes sing alus mulus mencorong. Kedadeane pas ken dedes kapene mudun tekok tandu persis nok ngarepe kedaton. Sak kapene pengawal kedaton ngadeg mantep meratekno lakune permaisuri mudun tekok tandu. Dilala kersaniala kok moro-moro ono angin gebes singgarai sewe ken dedes nyingkap. Akibate kentol sikile ketok. Gak ono tede ngaling-aling motoni poro pengawal kedaton belalak tapi langsung cepet-cepet dingklu. Tekok sak kabeh pengawal mek ken arok tok sing nyekseni sumunar tekok kentole ken dedes sing kuning alus mulus. Ngalami kedatian aneh iki kan arok kebingungan. Atine dredeg gawe nglerno atine sak teruse kan arok takon nang guru pandito loh gawe. Jare loh gawe wong wedok sing sikile alus mulus mencorong iku gak liya Naweswari yaiku wanita utama. Sopo wong lanang sing dadi bojone besok-besok nok tembe mburi bakal dadi maharaja. Nah krungu jawabane logawe ken arok boleh duwe niatan kepingin ngepek bojo ken dedes. Tapi dekne sadar lek ken dedes iki permesurine Tunggul Ametung sing gak liya tuane dhewe. Sak teruse tokol niatan mateni Tunggul Ametung. Sak durunge lelakon mateni Tunggul Ametung gawe keris sing karan Empu Gandring. Ken arok nyilihno keris Empu Gandring nang Kebo Ijo sakwijining pawongan sing seneng pamer dunyo masya dunyo iku duduk dunyone dhewe termasuk keris Empu Gandring sing duduk wee dhewe wis dadi sifate Kebo Ijo keris Empu Gandring iku dipamer-pamerno nang penduduk termasuk nang Tunggul Ametung. Nok sakwijining bengi pas Kebo Ijo turu, keris Empu Gandring iku dijopo ambek ken arok sing sakteruse digawe mateni Tunggul Ametung. Tunggul Ametung mati, ken arok ninggal Tunggul Ametung gubras getih. Keprojo kedaton geger, rojo Tunggul Ametung tiwas. Ngonangi keris sing sik mancep nang awake Tunggul Ametung, warga kedaton langsung goleki Kebo Ijo, polahe keris sing mancep nang Tunggul Ametung iki, keris sing saksuwene iki dipamer-pamerno. Jelase Kebo Ijo diarani mateni raja sing pungkasane Kebo Ijo dihukum pati. Lah sak teruse ken arok kasil ngrabi ken dedes. Tapi ken arok gak weruh lek ken dedes wis mbobot gembol jabang bayine Tunggul Ametung. Dulur, ken arok gak cuma kasil ngrabi ken dedes. Ken arok yo kasil ngadeg dadi pandito ratu tumapel. Sak teruse ken arok sak prajurite yo kasil ngalahno Kertajaya nang Kediri tahun 1222. Ilange Kediri dadi pertondo tukule keprojo anyar karan Singasari tahun 1222. Ken arok sak teruse ngadeg dadi pandito ratu rojo Singasari kawitan tahun 1222. Ken dedes dadi permaisurine Singasari. Sak teruse jabang bayi sing digembol ken dedes lahir terus dijenengno Anusapati.
Kitab Pararaton cerita lek Anusapati sing sakteruse dadi raja Singasari kaping pindho bales dendam nang Ken Arok nuntut patine Tunggul Ametung sing gak liya bapakne. Alhasil Anusapati mateni Ken Arok.